una que yo quiero para la isla. Tu sahur illa. Mesti wangi lu mau alhamdulillah selesai ilam selesai nek ditake. Gina, bahasa wangi lu mau alhamdulillah ilam selesai ora ditake meneh. Sesuk takoni meneh nanti kada lu. Aman Allahumma. Niki rezeki ilahi. Rezeki batin dikir wonten ngasa dalam Allah. Diselamatkan saking kesusahan, kerepotan, keruputan, kabeh dadi gampang. Allahumma. Artinya kang kemuliaan. Kanjeng Nabi nanti disuni preso lanti kontrol itu ngodu matem sahabat. Ya Rasulullah, kula menika mbok didongaaken dadi wong sugih ya Rasulullah. Sahabat matur ya Rasul, mugi kula menika didongaaken dados tiyang ingkang sugih harta ya Rasul. Kanjeng Nabi ngendika, kowe nek tak dongake dadi wong sugih ora bakal kuat. Sesuk matur malih ya Rasul, saestu ya Rasul, kula pengin dadi wong sugih mugi panjenengan saged ndongaaken kawula dados tiyang ingkang sugih. Jawabane Kanjeng Nabi sami, nek sira dadi wong sugih ora bakal kuat. Wong sugih niku ora mesti kabeh iso lho. Nek pangkate melarat dadi wong sugih amburadul. Nek pangkate wong sugih ora iso melarat-melarat pancen pangkate sugih. Lah sahabat niki wae deleng-delenge ora pangkat dadi wong sugih. Esuke matur malih marang Kanjeng Nabi ya Rasulullah, saestu kula nyuwun dipundhungaken dados tiyang ingkang sugih. Sami jawaban Nabi, sira ora bakal kuat ari dadi wong sugih. Sahabat langsung sumpah, wallahi ya Rasul. Demi Allah ya Rasul, nek kula dadi wong sugih, kula tetep ngaos dumateng panjenengan. Kula badhe jamaah salat wonten mriki panjenengan selalu selawi waktu, kula tetep ngistri dumateng panjenengan, belani dumateng panjenengan. Rasul niku tiyang sae nek ana wong sumpah wedi. Ora kaya kula njenengan sithik-sithik sumpah. Suwe. Nek ora mbah Allah iki suwe ora dosa ya. Suwe. Enake. Dulu super semua itu nih, tidak ada masalah. Jadi wallahi Kanjeng Nabi ini paling wedi karo wong sumpah. Begitu sahabat nika sumpah, wallahi ya Rasul, demi Allah kula badhe tetap setia dumateng panjenengan, berjuang demi panjenengan, menika kula menika dados tiyang ingkang sugih. Nah, Kanjeng Nabi ini karo wong sumpah wedi, langsung paringi wedhus cilik jenenge cempe anak wedhus. Cempe anak wedhus niki wae loro, sing siji wadon, sing siji pejantan. Nah, iki sahabat, sebab kowe sumpah marang ingsun arep berjuang bareng demi agamanipun Allah, iki wedhus loro gawaran bali, mengko ben dadi sugih, dadi kuatah buatmu akeh pinuwati agama Allah. Kanjeng Nabi niki astane pun selalu syukur. Dipun ngendikaken wonten kitab Taurat, yadahu tadharu barakatahuma bil maqaimi wal masyari. Kanjeng Nabi tangane pun syukur. Nek nyekel minuman, minuman dadi cukup utawa ora cukup. Roti siti kang wong akeh cukup. Nandur apa-apa saged subur kanthi sae ngantos sak menika wonten Madinah wonten kurma 4 pohon ingkang nanem tangan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina nanti duki berikan betul. Kali kula tekan berikan, ini kula bayari. Tak terbukaan apa. Oten wit kurma sekawan wangi-wangi ambune. Niku nek berbuah lebih banyak buahnya daripada kurma yang baru. Niki tanduran Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti dumugi Masjidil Aqsa bu. Dereng. Kali kula gratis bu. Pelaku. Laku kalau desa rambung tendera Masjid Al-Aqsa wonten sumpah padang pasir wonten wit sing rindang luar biasa teng tengah-tengah padang pasir. Kalau takon kalau wong mereka ini ya boso mereka kalau boso bantul rapati buah mereka takon ini wit apa jenenge resmur hala sajaratus safa
Iki jenenge wit syafaat. Sebab napa oleh ana hadis sajadah syafaat? Kenapa dinama syafaat? Karena yang nandur tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng mriku rindang upamane udan kanggo ngeyuk wong 300 ora kudanan kabeh. Panas kepanasan ngeyuk teng mriku wong 300 wong ora bakal kepanasan. Niki luar biasa. Rano jenenge sajadah syafaat. Pohon pertolongan. Niki tasih wonten napa sami. Nah, iki Pak. Niki jadawu tadaru barakatuhu ma fil mata'imi wal masyarib. Begitu sahabat paringi cempe loro lanang rawate. Umume cempe niku nek manak pirang wulan. Gadah cempe mboten niku. Apa antes apa? Setahun manak, manake loro napa telu? Ini sebab yang memberi Rasul sallallahu alaihi wasallam durung ngambil setahun wis manak ora cempe telu papat ning 20 30 manake mboten suwe weduse kuwatah kata-kata mulai ewon weduse ilang subuhe akhir ditamika wonten sekitar 70.000 kambing sahabat sing wale supah marang Kanjeng Nabi wis ora sogo masjid babar dinas sebab nek mangkat jam 3 esok bari jam 11 bengi amon wedhus nganti bingung le bedake endi wonge endi weduse sebab weduse 70 ya lah basar ngaten Kanjeng Nabi ngendika dengan para sahabat wahai sahabat kasih tak paringi wedhus ya kok urung suwi ra ketok. Ayo tilih mbok menawa lara, mbok menawa gering. Atos gering ya. Lelaran. Dugi wonten mriku bar isaan jam 09 dugi mriku niki sahabat sing diparingi kambing dereng wangsul saking menggembala kambing. Basan pun mboten takoni bojone, "Eh bojo, bojone sahabat ae mawas." Langgel bahasane nggih. Iki bapak ini balik jam piro? Biasanya pun jam 11 Gusti Rasul. Makate jam piro? Jam 3 enjang. Dadi 5 waktu bapak gas ora salat alasane kena najis. Bacaan jam 11 langsung. Kanjeng Nabi dudu mriku. Remen mboten kira kok. Jenengan timur dari Kanjeng Nabi temu iku jan tundur saking tangan wedhus remen mboten kira. Saking remene apa nyembelih ke wedhus sing paling gudhi dhewe eman-eman apa mboten? Mboten, terpancet saya jenengan karo sahabat niku. Sahabat niku wau begitu wangsa karo Kanjeng Nabi kaget malah kaya sing usaha karo karuan. Bingung ya Allah, apa meh wedhus sing gedhe dhewe goleke wedhus sing paling kuru tur gudhigen sisan. Mbasan wis dimangklongke ajeng dipun sembelih akhire ngomong meneh. Nah, iki gudikan, iki kurune tak obati, mari lemu larang hargane ora sida sembene. Dilarang arep omah nonton asu ge turu rada gedhe. Cekel cek mbuh asune sapa? Sembelih asune iki wau kanggo menjamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil napa mboten? Dalil napa mboten? Timur dari Kanjeng Nabi dadi wong sugih mah mencelakakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasul maksum terjaga dari segala kemaksiatan, terjaga dari segala dosa, begitu dadi tongseng, wis dadi sate klathak. Model iki ya, sate klathak atau sepon. Lah tekan mriku niku, masalah ajeng lidar marang Kanjeng Nabi. Iwak niki matur marang Rasul. Ya Rasulullah, la ta'kulani fa inni lahmul khinzir. Wahai Rasul, ampun panjenengan dahar daging kula menika, sebab daging kula menika mboten daging wedhus ning daging asu. Niku nek cara basa Arab ya asu. Rasul sampai beribu bahasa diam tidak habis pikir. Sahabat yang tadinya dicintai paling dekat kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tega menyelakakan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diam beribu bahasa Rasul marah tapi tidak bisa berucap apapun karena sifat Rasul menjadi uswatun hasanah. Langsung mendel Rasul kondur pro sahabat ketoke pedang kabar jeng mateni sahabat iki, Pak.
dipun pengen marang Rasul. Begitu kondur adab Allah Subhanahu wa ta'ala, 70 ribu kambing malam itu habis mati sekora iso didol babar. Ini nek cara wong daerah mriki jenenge kuwala. Wong kuwala niku sikile nang dhuwur mlakune nganggo ndas. Ora ngene niku. Praktek e angel. Ndas sing iso iso. Adine kanggo mulia. Nah, mulai itu para sahabat mboten nate matur tentang donga dadi wong sugi. Ajeng para nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, suatu saat wonten sahabat ingkang matur alon-alon marang Kanjeng Nabi, wong paten harta ya penting kanggo perjuangan. Ya Rasul, nyuwun pangapunten ingkang kuat. Menek menawi para sahabat menika kok nyuwun donga dados tiyang sugih niku angsal napa mboten? Kanjeng Nabi sing iso angsal napa mboten ya Rasul, nek sahabat-sahabat sedaya niku njaluk ditungake dadi wong sugih. Nah, bahasa yang berhormatan Kanjeng Nabi nanti, oh kenal iso kenal rapopo ini diparingi segalipun syarat kuat ini pun tadi wong suki lajeng Kanjeng Nabi nanti Allahumma ja'al huda wa tuqa wal afafa wal ghina orang langsung tadi wong suki rumien Kanjeng Nabi kenal sila tadi wong suki kena sila dari wong sing akeh bandane ning sing luwih utama ya Allah, Allah maj'al huda ya Allah, berikanlah kami hidayah dari hadiah, berikanlah kami orang yang takwa kepadamu, berikan kami orang terampuni dari segala dosa-dosa kepadamu, kemudian ke angsan dunga mugi dados tiyang ingkang suci. Wong semeten iki nek niate golek wong suci dadi wong suci kecelik niku. Yeah. Kecuali sebab Kanjeng Nabi diutamakan orang suci ning huda hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenengan upamane duwe kanca sugih ning medhit karo lomang ning larat kira-kira milih sing pundi? Padha maknane padha. Sugih ora itu apa-apa, lomang ora itu apa. Selang lah kali cekdo di belubang. Ada ni orang tu ini nama belubang. Lihat diperhatikan hidayah. Maka lebih baik bukan harta yang kita pandang, tapi yang kita pandang adalah hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi wong sugih dapat hidayah. Mana ayat? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiyakumul maut. Sebab wong berarti hidayah Allah dadi wong sugih rumake ayat infakno sebagian rezeki ning sira sing sira tampa sadurunge salah siji ning seko sira kabeh ketekanan marang pati sebab pikantuk hidayah sebagian duit diinfakno nggih napa medhit napa lono ya jenengan nonton ayat ngaten iku ajeng mati riyen napa ajeng infak rumiyen Ipak rumien terus mati. Mboten kok akan ngaji dengan Yesus. Enggak apa-apa dana. Pengen ngaji, apa pengen sedekah rumien ipak rumien terus mati, napa kok mati rumien ke ipak. Ipak rumien terus mati. Muga-muga. Adrene kangge mulya. Iya tapi suwi, Mas. Adrene kangge mulya. Niki pertama hidayah. Jenengan tekan mriki boten tekan hidayah Allah abot mlakune adoh le nyewa kal butet ya. Ngene wae panjenengane mlaku adoh anggene pun lenggah temrut ya suwe nganti kemriki benjol-benjol. Ngene wae niki krono pitutur hidayah Allah Subhanahu wa taala ada harapan yang pasti akan mendapatkan pertolongan daripada Allah dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Pasal, dan rezeki niki sugih niku mangke sing penting pengen tak hidayah lah kamu rugi. Nah, bahasa motor tekan mriki do ngaji kiye-kiye ngaos sedaya wa kula mireng kaya ngendika masah robana atina fi dunya hasanah ngoten nggih wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ora hebat jenengan dadi wetu kabeh hasanah kabeh lanange ra ono hasanah apa
Adeng kangkung mulya, kita kon kula dungane iki wau pira-pira. Ditunguti dengarkan malaikat. Malaikat krungu jenengan matur robana atina bidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar malaikat krungu. Lha semua orang malaikat yo tak tampa dungamu. Ming bae ingsun arep takon mungguhmu. Di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah sing kaya ngopo. Ya semawon. Semawon. Sing kaya ngopo ya? Di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah sing kaya ngopo tak takon. Kaya ngono kae, alah. Kaya ngono busur. Takonne jek busur apane dhisik ya kaya ngono kae. Ana sikile setan tanda sing ngerti. Bareng romo kabeh, hadir. Ini mang ya, nah, itunya asana, wabil akot asana saya kau yang apa? Mungguy wong seneng ape niku beto-beto, api ikulor aku yang jenengan benten. Ini mang ya, senengnya ikulor seneng jenengan benten. Ini mang ya, nikah dikabul ke marang Allah, mongko mereka takon, sing tikar pe itunya asana saya kau yang apa? Munggu, pun, pripun takon iki? Iki mulai kacen takon. Mulai takon ya, takon apa dungamu? Ming wae ingsun arep takon, mungguhmu bidunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kuwi sing kaya ngono. Dina kudu semar sing ngeten, sing ngeten, sing ngeten. Jopo duwite wae bibir nganggo berlian. Matane celok emas 20 kalah to. Mantep e. Nah, perlu ngaji. Monggo Allah Ta'ala ayat kajian Nabi mencontohkan doa bukan untuk jadi orang kaya, tapi pertama kanggo supaya begitu hidayah saling Allah. Nah, wong-wong sing dianggap fitunya hasanah udu wong sing kiai tok, udu petani tok, dudu pedagang tok, boten namung pejabat tok sing fitunya hasanah ning meliputi sedoyo sa'alam dunya niki. Wonten kalimat fitunya hasanah bidati apa fitunya hasanah yakni fi mardotillah dadi wong sugih dikantuk ridhonipun Allah dadi pejabat dikantuk ridhonipun Allah dadi wong melarat dikantuk ridhonipun Allah dadi lanang dikantuk ridhonipun Allah dadi wadon dikantuk ridhonipun Allah niki fitunya hasanah wa fil akhirati hasanah min ayati fitunya hasanah pasti wafil akhiratnya hasanah karena adunya maslahatil akhirat. Mongko buai wafil kalimat wa ina ada benar. Pasti kalau fitunya hasanah wafil akhiratnya hasanah mesti adoh saking geni. Ngerti? Jadi napa lagi wafil? Mongko panjenengan fitunya hasanah sing kados pundi? Fi mardhatillah. Wong sing pikantuk ridhanipun ada nih, ngati wadri Imam Syafi'i nanti kok aku kui orang dong ngomong bus warga nong neraka ya ben asal pekato ridhani pun Allah nong neraka lah bakal panas wong Allah ridho ada nih, sing datina panas sebab Allah orang ridho para wong kekena adab pun Allah ini krono ridho Allah buatan-buatan celaka di dalam adab apapun karena tidak ada adab di dalam ridho Allah jadi enggak mau melihat. Kalau matur ngaitu sebab ini acara mujahadah. Mujahadah artinya nemen-nemenake pinyunan. Mujahadah nemen-nemenake kemenangan. Ya kudu khusus kemenangan. Anggene pun ngeparek wadah masyarakat dalam Allah. Nah, Kanjeng Nabi ini ketika Allah majal huda. Yang pertama kali kamu doa, jangan jadi orang kaya, tapi jadilah kamu orang mendapat hidayah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wong hidayah itu anaknya bersyukur inilah bojone lemu alhamdulillah yang kasih oleh kompos nanti ganti kan inilah bojone dur cili alhamdulillah yang kundengi bocor bisa takut dibenahi kan inilah bojone cuwili cendi alhamdulillah ngangirit bahan dikabur lah inilah bila bujuri guru kongkrek alhamdulillah nek mati entek linggo
Niki penak buat dijirari. Enak ya? Niki kimardoti rasa hidayah saya Allah rana masih diketuni. Sebab ni kodrat dan Allah Subhanahu Wa Taala anak ni mau manut dan dia harus manut kurangan fatwa kudu manut. Kudu manut wonten ketentuan Allah sing kula panjenengan wae sekolah saka ketentuanipun. Ada niki nek arep ngomong bahasa mujahadah niku menika. Mongko ingkang dipun ngendikaken marang Kanjeng Nabi Yuda. Hidayah se Allah Subhanahu Wa Taala, siapapun manusia jadi apapun, ning pingatur hidayah Allah akan aman-aman saja. Allahumma jenengan dari pedagang, kok pikatu hidayah, insya Allah pedagang orang aku sih harus pembeli. Ini bangke, ini boleh sapi lah di Glombo, betul ya? Sebab dengan pikatu hidayah saya Allah lah. Nah, bahasa pemikatu hidayah saya Allah, dari tekan gen, bodoh sih kata halal. Kajian Nabi ketiga, waktu kau. Jadilah kamu orang-orang yang takwa di hadapan Allah Subhanahu. Jadi bondo niki wau kesugihan kula wau paling akhir. Nek dikatu hidayah Allah dadi wong ingkang takwa wonten ngasor dalem Allah. Lah sinten tiyang kang takwa niku sing kaya apa kan nggih nggih. Sing kada sebut iki takwa niku. Wong takwa niku nek cara ngaji mateng niku tanda-tandane wong takwa wong sing ora gampang maksiat. Dalam keadaan apapun, posisi bagaimanapun, orang gampang maksiat. Bu, yuk ngapunten jenengan sekata maksiat ya bapu. Bapak-bapak ngekata maksiat. Lalu bapak gampang maksiat. Sayur ke kasih itu mendele-mendele kok. Manten-manten, ini kan jelas orang wong takwa. Loh, ini wong takwa lah. Takwa ini, bukan kasih ini foto, jika segera doakan. Iya mas saya alhamdulillah semua gede, enak. Lama tu lagi, lah sih masak lego, sih masak takkan malih. Agak nama segede mas, nak enak seger. Awang sih teh lah, ini kosong. Enak betul. Niki wong takwa jelas niki cetok. Bahasannya kebenar nak marah ke hati. Nih wong sih gampang masih atau takwa. Begitu dicicip asinnya, kok menyelokkan bocor ni mesti lembele. Boleh, meh. Niki semedeni dilalah bojone saka gunung ngomong bola balik bojo saka gunung sikil jebret lho urusane apa sikil karo masakan asik ini apa nggih mungguh iki ngangkat medun iki ngerem nganti kaya radial wis ngono dunekno meneh wis jelas wis kasinar wis perkoso le masak iki nyayur kaya meneh asin. Apa sengaja campur upil repot banget ya. Niki wong sing gampang maca jelas ora wong sing nah, takwa. Basan bengi gara-gara upilisasi. Ora turu bareng. Bapak memang ngamar ngarep, ibune kamar nguri omahe dawa nipa. Dilelah uduan deres lampune mati padha wedine ning padha gengsine. Arab tulung-tulung mau diupil-upil no? Repot bener nih ya bosannya sekolah semangkut saking begini bujurnya nih kiseng wadah nih nyanyi-nyanyi dong tolonglah oh Tuhan tolonglah bapaknya beli kalau nyanyi bapaknya nyal kembalikan aku segera jadi ibu ibu orang yang nyari masuk alasmennya muni nane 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 bapaknya yang muni nano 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 bapaknya mundur ibu maju tak beranak tengah rumah ure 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 ini gara-gara upin gini wangi maka kurang matur waktu kaya Allah jadikan kami orang bertakwa yang tidak mudah maksiat. Dalam segala hal apapun urusan apapun ora gampang maksiat isra seperti yang diutarakan Nabi yang dicontohkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene wae. Wong wadon niku gak ada penyakit internasional. Namanya iri dan dengki. Meri karo tangga. Anten mboten lho. Niku penyakit internasional.
nek cara Jawane cara bahasa Inggris penyakit cangkem. Iku bahasa Inggris. Percaya ora? Percaya mbok penyakit cangkem. Angger takon kok punjul ping telu mesti ngrasani. Nah, mati yo, mata asar. Atau apa? Atau iwa ayam. Semar beta. Oh sing do telu ayam kuwi ayune kena sepo. Kabeh padha gelenge kae asu kae kok cari kok lah. Ribut. Gini wae, sebab punjul sebab ping telu. Jajan jangan takoni ming rasane. Nanti yo. Nanti aman ora bakal rasane. Allahu Rabbi, Allahu Kasbi, hati ini penuh dengan dengki, bertingkah laku sombong, iman semakin kosong, berbicara selalu berbohong. Astaghfirullah Rabbal Baraya, Astaghfirullah Minal Khataya. Inama Zidni Ilman Nabi'an Wallahul Nabi'in penyakit internasional. Tanggungnya tuku TV lorau dunia. Basang tanggungnya tuku motor semaput setiap bisa. Anggar motornya panas ya. Ini luar biasa. Tanggungnya tuku mobil semaput setiap bisa. Soyo sugih tanggane gawe omah matur-matur semapa terangane tadi. Niki luar biasa. Lho nek ngomong niku akeh kleru, nek akeh sombong iki bertingkah sombong ngomong ya ngomong kok asok wis larat sombong memper napa mboten. Lah nek nek kira to memper sithik-sithik wira memper kok niku wis larat sombong sebab napa duwe sifat iri dengki lan ah tekan berikut itu panjenengan dengan saya malah panjenengan waktu ya Allah berikanlah kami jadikan orang-orang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada nggih kula niku wis kulino nek ana wong muring-muring bu anak bu bojo takon wudu salat. Dene wektu nek sak salat ayo luhur ayo subuhan wis kawanan ya biasane luhur wis subuh. Wong nek kudu salat aku semurin-murin, kok matanya menggulit dari yang bangka beli kok tapi butuh keramnya langsung butuh sholat, sholat apa? Nggak sakar aku lah niat sholat apa? Saya penting soalnya bahas sholat itu ya adem, adem ya sholat ya makanya ya, makanya manusia ini akan cepat kembali kepada Allah tatkala hati ini dinar buka ketakwaan wa ta'asal dalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada, oke oh. Nah, kang nomor 3 matur malih Allah nyuwun dadi wong sugih ya Allah. Durung dadi wong sugih. Sakwise huda waktu kok wal afaf. Ya Allah, mugi kita sedaya menengger digolongaken wong sing pitaro ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi ora tau ngitung dosane panjenengan sebab saking akeh dosa. Podo karo yojo angkringan iku nek terus segora tau gitu. Angel itu. Kira langsung dadi pangan. Wah, kan murah banget kalau sepeda gitu. Kira itu angel gitu. Teng baru lho kok ya teng tontonan baru. Gajah kawin karo ora. Luar biasa. Belo lho kok pun ate dino. Pun ada gelo kok. Teng baru sane kiri nganu iki viral iki. Gajah kawin karo ora. Percaya mbak? Sekarang orang merak aneh apa? Nek kok kaduan? Jadi kawin karo merak, nek merak aneh lagi. Nanti lah ya. Kalau saya langsung bilang, ada lah. Yang merak aneh keluar, saya lagi. Nek merak aneh. Bukan kita deh kak Elang.
Andre kang kamalea. Jen kula kae wong meteng. Ning ra karo bojone. Dewe-dewe amat dene karo bojone ten kabeh. Lan nek jam meteng ya, dene ngono iki. Iya ya, berarti ke sana tak kata umat mesti matengnya rara bojo kan? Tadi kan kamu mulai Aceh ngata dong kita wonten daerah Papua niki wonten wong Jawa dadi kiai dilalah yang Papua ini di konsol jamaah cilik-cilik bocah cilik Papua raiso bojo Jawa ning yakin wong Jawa ini pinter-pinter montro Jawa. Dilalah bocah cilik nek wong duwe asu, asune gek lara. Tundange dokter le muni kok kan ragate, tundange kiai saka Jawa. Kiai, maaf ya Pak Kiai. Anjing saya itu sakit Pak Kiai. Tolong disembuhkan, diobati. Dari Pak Kiai Jawa, ya. Tak obatane? Nah, ya. Wes tak tekani bocah cilik iki wae, takon mana anjingnya? Mana anjing? Sekali ndas anjingnya. Jawamu karo kiai. Suasu, kan jenisnya sih deh. Suasu, nengku arah mari Mario nar mati Mario. Langsung buku, orang kemari dari Mario, terima kasih. Kayak, dilala wis kok gula teh karo rawuh gedang karo makan. Iya ini gek loro. Nah cacile wau elingan wah mantra iya diacu kuwi mari mandi. Saiki kene tak cekendase tak dilas. Langsung iya ini cekendase. Suasu. Nar mari mari nar mati mati. Ayo gegirat oleh ho mari bae kaya. Niku mati kok ini. Sani ngaku cek mati apa orang. Adri kakak mali lah. Bu ingkang nomor tiga kalau apa? Wal apa ya Allah. Jadikanlah kamu manusia yang terampuni dari segala dosa. Allah Ta'ala ramai ke dosa jenis saking katanya rah dipikir. Ini kan jenis dimikirin rasa dipikir dosa yang berdiri sepira sing penting diampuni wa termasuk dalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada ya? Setuju buat kan? Kanjeng Nabi akhirnya boleh itu soal jenengan suakin kakai. Terus terkait-terkait kait-kaitan terus ampuh. Angel dipedot. Angel. Ini gak diam unitasi kamu. Ya. Makanya umat kanjeng Nabi bukan harta yang utama kita cari. Tapi hidayah, takwa, dan ampunan saking Allah. Ada ya? Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah Rabbina Laqotanya Rabbi Zidani Ilman Zidani Ilman Nafi'an Wa Awadigani amalan bagusan astaghfirullah rabbana astaghfirullah mawina khotaya rabbi zidni ilman zidni ilman Amalan solihah.